teteken tekun satemah katekan ingkang dadi gegayuhamu. Jeneng kita ripalungguhan iki wis pinanggih kelawan jati dirimu ya ulun iki ingkang abebisik sang hyang dewa ruci ya sang ruci Bathara. Wah, Bukulun sembah pangabekti kula katur. Bratasena ya wis ndak tampa. Ngerti ya nggih. Menungsa sing becik kuwi kudu gelem budidaya dimen antuk sampurna. Ya sanadyan tangeh lamun menungsa bisa sampurna merga kasampurnan kuwi amung kagungane Gusti ingkang Maha Nasa. Lan wis cetha dawuhe pangeran menungsa iku darbeke Gusti mula bakal bali manunggal karo Gusti. Tegesipun manunggal kalian Gusti menika kados pundi Bukulun? Menapa menika ingkang sinebat kasuwargan? Bratasena, apa sebabe menungsa yen wis mati kok pengin antuk swarga? Karana ing kasuwargan menika punjering rasa marem. Wontenipun namung nikmat mupangat bagya lan mulya. Nikmat sing kaya endi sing ndok karepake? Ing kasuwargan dedaran ingkang ngrasa, unjukan ingkang seger, sandang papan ingkang endah lan dipun ladosi dening para widodari ingkang sulistya ing warni. Sena, apa kaya ngono kuwi ingkang sinebut kasampurnan? Tegese swarga sing ndok kandhakake mau menungsa isih kagubel dening pepinginan lan rasa milik sinurung ubale nepsu. Mongko nepsu kuwi yen diuja ora ana bakal ana enteke. Lan rasa marem kuwi tuwe saka kasembadaning karep. Yen menungsa isih karidu dening pepinginan tegese durung bisa meper kanepson. Yen kaya ngono kuwi njur apa bedane urip ning donya karo swarga? Apa kaya ngono kuwi ingkang sinebut sampurna Bratasena? Bukulun kula ngrumaosi cubluk bali luwing manah. Ndak baleni ya nggih. Manungsa iku kagungane Gusti besok bakal bali mring Gusti tegese ingkang sinebut sampurna mono lamun ta menungsa wis bisa tetunggalan kanthi langgeng kelawan pangerane. Lajeng supados menungsa saged manunggal kalian Gusti caranipun kados pundi? Titah kudu tuwajuh ing panembah angesti lan tutwuri marang sifat-sifate pangeran. Weda suci kae dumadi saka pirang-pirang piwulang kautaman lan saben-saben bakal maos kitab lan nindakake pangibadah diwiwiti ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara mau lamun ta digegem mung kari rong tembung ya kuwi welas lan asih. Mula kang mangkono supaya titah bisa nggayuh kasampurnan kudu wiwit nyipatake bebandane kanepson lan urip tansah ditanduri ngrembakane rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae yaiku ingkang sinebut sampurna. Bukulun ngaturaken panuwun dene paduka sampun madhangi manah kula ingkang taman pepeteng. Samangke sampun padhang jinglang manah kula ayem tentrem raos kula. Syukur bagi sewu yen pancen wis wijang gamblang kawruh kasampurnan sing ndok tampa adate. Wong nampa ilmu anyar kuwi hambeke keminter rumangsa bener. Wong liya banjur diremehke, mongko pinter sing apik kuwi kudu andhap asor lan ora gampang nyalahke karo sapa-sapa, ora gampang maido karo sapa-sapa.